Jebul kae sing tak anti wis tak kene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada malen mong tak Cahayu anakku kang dina debleng limbu ana apa mak nimbali aku mandheka sawetara ya nduk anggonmu jejogetan anggonmu ngaturake lalagon iya mak sadurunge padha ngaturake puja puji syukur ana ngarsaning Gusti kang murbeng jagat ya nduk dene bengi iki awake dhewe bisa tinemu utawa bisa jejagungan tetembangan yen ta ora entuk palilah saka Gusti ora bisa kasembadan ya nduk iya ya mak bengi iki mapan ana ngendi to mak ora liya mapan ana ing desa Sugihan kene ana daleme Pak Sabit saha Ibu Pasmi kanugrahan ya mak kanugrahan nggo awake dhewe ya nduk dene bengi iki bisa nglimbuk lan nyangik ana ing daleme Pak Sabit kene wah iya iki Pak Sabit ki duwe gawe apa to mak ya kuwi
Tasyakuran ambuga putra kekalih, Nduk. Ngono ya, Mak. Tasyakuran mbuga putra kekalih digelarke wayang kanggo panglipur. Wah, ngono ya, Mak. Bengi iki mung wujude kanggo panglipur utawa hiburan ya, Nduk. Awan mau wis dianake adicara sakral ya wujude ruwatan. Awit Pak Sabit kuwi kagungan putra loro, kakung lan putri diarani Kedana Kedini. Iya. Ya ora liya ya Mas Joko Widyatmoko lan Mbak Dewi Setya. Iya ya, Mak. Mas Joko Widyatmoko kan Mbak Dewi kuwi mawawan bubar diruwat dibuang sengkalane. Ngono ya, Mak. Dadi iki ya bengi iki kari padha dadi panglipur utawa dadi hiburan ya, Nduk. Oh ya, Mak. Ya muga-muga disondana ngarsaning Gusti sakbubare adicara utawa wayangan bengi iki keluarga Bapak Sabit ya sakutrah amanggih kabagyan amanggih katentreman tinebih ing sukercakit cinaket mring rejeki. Amin Allahumma amin. Semoga kang dibuka putra kekalih Mas Moko lan Mbak Dwi bubar diruwat ya karo keluarga iki tansah padha pamanggih ayem tentrem amang bangun wisma kang indah lan ya kalis ing rubeda. Iya ya, Mak. Amin, Mak. Wong bengi iki panten jaragan supaya awake dhewe limbuk lan nyange ya idep-idepe wis sawetara suwe ora tumeka ana ing desa Sugihan kene, Nduk. Wah, ditepungke ya, Mak. Iya. Ya awake iki cangik lan limbuk iki lagi wae. Iya. Malah kepara matur nggih manuwun bengi iki kaparingan wekdal supaya gegladen, Nduk. Wah, gegladen ya, Mak. Wong ya pancen nyambut gawe apa wae iki nek ora tansah gegladen utawa nek durung kulina iki mestine ora kepenak. Ning nek wis kulina iki mestine ya lanyah tur ya kepenak. Ngono ya, Mak. Mula aja kandhek anggone gegladen. Dimen bisa apik lan bisa nyenengke para pamirsa. Ngono ya, Mak. Iki bengi iki diderekke komplit ya, Mak. Diderekke komplit dasare ya wis digelar gamelan pelok lan silindro, wayange ya jangkep. Iki kagungane sapa? Kagungane ya bapakmu. Wah, ngono ya, Mak. Kagungane Bapa Mursa. Iki gamelan pelok slendro sak wayange. Wah, iya. Dadi somben ya dadi wekmu ya, Mak. Ya nek ora didol wong ya mau ya ketoke ana rasan-rasan. Ya ora apa-apa didol lah sing penting tok bagian akeh. Ora mung guyon kok, Nduk, guyon. Iki diderekke para bapak pengrawit jangkep komplit. Dasare ya katon semangat anggone nyambut gawe. Iya, Mak, ketok nom-nom ya, Mak. Wah, ketok nom-nom tenan. Sawetara ki ya katon jeh kaya bocah. Iya. Ya pancen piye wong ya jeneng pengrawit ana Kabupaten Pati kuwi tukule iki ora akeh. Dadi ya akeh pengrawit sing yuswane sepuh. Malah iki pengrawit iki ana sing pengrawit 3 jaman kok, Nduk. Ya ora liya ya sing ngegong terus sing lenem karo sing gambang kuwi. Nalika jaman simbahku, Simbah Gunarto Sumargi kuwi dalang ya wis ngiringi. Terus bapakmu ya Pak Mursa kuwi ya ngiringi, awake dhewe iki ya malah isih ngiringi. Somben nek anakku lanang kuwi ya dalang ya muga-muga ya isih awet ya, Mak. Nek jauh urip
Ya pancen ya disesuwun supaya padha panjang yuswa ya maah. Terus iki ibu pesinden ana cacah pira? Ibu pesinden ana cacah 3, Nduk. Sajake ya katon seger. Katon seger apa? Segerdu. Saiki aku nggumun wong wedok kok gampang lemune. Lho tenan iki lho. Ketoke iki ya babakan dahar iki ya rapate akeh. Kowe pratandha nek ayem kok, Mak. Iya pratandha nek ayem. Ya kabeh mono iki nonton marang kahanan kok, Nduk. Nek ora kakean mikir sing abot iki mesine ya kepenak tur ya iso marake lemu. Sing kandha sapa? Ana kok sing mikir abot terus ki ya tetep lemu kok, Mak. Iya. Ya ditepungke siji mboko siji wong dasare aku karo sinden ki ra patek tepung kok, Nduk. Wah, ngono ya, Mak. Sajake iki kok padha sumringah. Heeh. Seragame ya padha ya, Mak. Mawi sore iki ya do rukun. Heeh. Nek padha mampir tuku bakso ya bareng-bareng. Malah ora tuku kok. Malah sing maringi yang pur. Iya. Ya pancen ana desa Sugihan iki jaman semono. Heeh. Nek sing clentem lan ya bapakmu ki ya kaya desane dhewe kok, Nduk. Dadi akeh sing padha tepung. Heeh. Nek kaya awake dhewe iki wong bocah lagi wae, ya ana sawetara kang wis tepung nanging awake dhewe ya durung ngerti. Ngono ya, Mak. Ya sakala mangsa ya sowan ana ing desa Sugihan kene nanging ki ya ora kok wayangan ki ora. Ngono. Sakala mangsa ya melu ngiringi campur sari. Wah. Maneka warna ya, Mak. Saiki piye to, Nduk? Ya anut marang lakuning jaman. Ngono ya, Mak. Heeh. Ya kabeh mono kanggo panguripan. Ya sing rame sing ndi? Tunggale para pengkrawit iki ya, Mak ya. Heeh. Para pengkrawit iki ora mung ngiringi wayang. Ngiringi ketoprak. Ngiringi barongan. Dadine iki ora mligi ana wayang. Lah iya. Ya pancen kudu kaya ngono kok, Nduk. Permane pengrawit ki all round. Lho. Apa-apa iso. Dadine iki kon nabuh apa wae iki tetep iso. Ngono ya, Mak. Dadi iki ya dibutuhke wong akeh. Heeh. Coba ditepungke siji mboko siji bu pesindene ya, Mak. Mapet karo awake dhewe iki sajake iki wah tak sawang saka kaduan kok ya pupurane rada macem, Nduk. Wah, ngono ya, Mak. Aku kuwatirku bar ngombe obat engko sedhela meneh iki. Tronggliyer. Aku gumun ngombe obat karo ora ngombe obat ya padha wae kok, Mak. Lah iya, oh ya iki jenenge sinden turunan ya ngene iki. Iya. Sugeng dalu, Bu. Wah, dikenalne siji mboko siji. Heeh. Nggih wilujeng dalu dingaran kok ngenalno barang. Lah pripun wong Lah kula biasane niki ya dikenalno dhewe. mboten ngoten sinten ngertos para rawuh menika enten ingkang dereng tepang tur ya kepengin ngertos sing ndi to ngoten. Kek Asma sinten, Bu? Nami kula Sri Lestari. Pidalem saking pundi? Saking Karaban. Karaban Kecamatan Gabus. Gabus. Sampun kagungan putra pinten? Kalih putune ajeng setunggal. Garwane nggih ajeng nika. Panjih. Ah iya. Kalih dalange niki napane to Bu jenengan? Niku ponakan. Oh. Ya kuwi bulikmu. Ya pancen ki nyambut gawe ki nek kabeh padha melu ki ya kepenak. Coba sing tengah. Sugeng dalu, Mbak. Wah iki mbok celuk, Mbak. Ketake iki rada nom dhewe timbang kiwa tengene kok, Nduk. Kaparingan asma sinten?
Muryati. Muryati. Pidalem saking pundi? Saking Tambah Mulya Gabus. Wah, Tambah Mulya Gabus. Kali dalang ini kenapane to, Mbak? Niku ketoke apa niki? Ngono ku ndak apik. Iki Mbak Yu ya, Nduk. Mbak Yu. Kaya putrane bapak lan ibu iki mung loro. Ya Mbak Yu Muryati karo aku. Dadine iki ya sing siji sing wedok iki kepengin dadi sinden, sing lanang iki ora ketang piye kepengin dadi dalang. Wah iya ya, Mak. Dadi iki kelompok sing pinggir pol. Iki sajake iki guyang-guyu nek nang panggung. Nek nang isor ki ya omong ae. Omong piye? Nyeneni wong terus. Aku iki gumun nek ana apa sithik langsung wah ora mandeg-mandeg. Iya. Ya wis piye meneh kok. Gawan bayi. Wilujeng dalu, Bu. Nggih, wilujeng dalu yang cange. Kaparingan asma sinten? Napa dereng tepang kalih kula? Ya etok-etoke ngono. Nggih nami kula nggih ajek nika Supar. Pidalem saking Nggih saking Dusun Tambah Mulya, Kecamatan Gabus. Matur nggih panuwun, Bu. Pancen Ibu Suparti iki ya pancen sinden muskawak. Oh ya kepiye meneh kuwi ibuke awake dhewe. Kawit jaman dhisik nderekke bapak ya ora mung ana desa Sugihan kene, ana desa ngendi-ngendi ya mesti nderek wong kuwi sinden gawan kotak. Ngono ya, Mak. Ya sadurunge njaluk pangapura ya, Nduk. Awake dhewe iki mesti akeh kaluputan ketimbang benere. Lah iya ya, Mak, jenenge menungsa kok, Mak. Menungsa apik kaya ngopo ki ya mesti duwe elek, nanging elek kaya ngopo ki ya mesti duwe apik ya. Ya sawetara wis padha nepungke Ibu Pesinden tur ki ya kanggo panglipur para sutresna budaya, para rawuh, para sepuh lan pinisepuh kang bengi iki ramu ana daleme Bapak Sabit kene. Ngaturan pahargyan kang kepenak ya, Nduk. Oh iya ya, Mak. Kowe dhisik aku kepengin ngrungokke sing rada mat-matan. Ngono ya, Mak. Larase pelok. Ya isih pelok. Ngrungokke suarane Bulik Sri Lestari. Wah, ngrungokke Bulik Sri Lestari. Arep gawe apa? Gawe sinom nyamat, Nduk. Unjuk dumateng para sepuh lan pinisepuh. Mirunggane Mak Sabit Sagutrah menika badhe kula aturaken sinom nyamat, monggo dipun pidhangetaken sinambi menapa kemawon. Iya ya, Mak, monggo, Bu. Bulik Sri Lestari kang nyekar sing senggak ki ya Mbak Mur karo Ibu. Sing nggirong ki ya penggirong pilihan. Wah iya ya, Mak. Wiraswara loro. Ngono ya, Mak. Tenan. Awake dhewe iki bengi ra baen-baen. Diderekke dalang kondang. Wah iya,
Heeh, ping iki dadi penggirong. Penggirong apa penggarong? Ah iya. Ora liya ya Bopo Kartopel. Wah, iya. Adoh-adoh ya mak. Lho iya wong pancen wis jarakan yen awake dhewe iki klimbuk nyanyi mesti rawuh. Iya. Jare iki murite. Mangga Bu. Orang areng kudeling kang peparing. Wah iya ya mak. Senggakan ki mawa teges. Heeh, Nduk. Kudu tansah eling kang peparing ora liya ya Gusti Kang Murbeng jagat, ya Allah Subhanahu wa taala. Dene awake dhewe kudu tansah eling ora mung nalika awake dhewe nandhang lara kuwi lagi nyebut yen awake dhewe nandhang utawa lagi kepenak lagi seneng atine aja kongsi lali. Iya ya mak, bener kuwi mak. Heeh. Monggo dipun lajengaken. Anggone kon mampir iki direwangi jemling-jemling ya, Nduk. Kaya Ibu Sinden sore mau ya padha mampir. Malah entuk bakso. Heeh, saka Yang Pur. Heeh. Sing ndi to, Mak? Mbuh. Aku kira ngerti. Lah iya, ya piye wong ya. Nek Pak De Mudarsono kuwi wah ngapal. Tenan aku gumun jare nate manggon ana ing kene. Ora mung nang kene nang ndi ya padha apal. Lah iya, tenan. Upama Pak De Darsono iki wah dadi dalang kuwi mesti akeh sing kenal. Wong ora dadi dalang wae ya sing kenal ya akeh kok. Lho, pancen ya kudune kaya ngono kok, Nduk. Nyedulurna dadi iki nek ketemu ana ing dalan, sapa ngerti yen awake dhewe durung tepung ya nek diundang ya tetep ya mestine tepung. Ah ya mak. Ya kabeh mono saka pakulinan. Kala mangsa nek suwe ra tau tinemu, ora tau ketemu kuwi ya mestine ya lali. Ngono ya mak. Ya. Monggo Bu. Negara
ngono kok, Nduk. Nah, iya. Wong jenenge senggakan ini kudu kompak. Karepe padha. Heeh. Kala mangsa ki ngisor karo dhuwur ki ra padha kaya mah. Nek kala mangsa nek ora akur ki ya wis padha bedane. Heeh. Neng bengi iki wis sak rombongan kok. Yen sak rombongan iki mestine ya do akur. Heeh. Neng kok sing ngendang karo sing demung kok kala mangsa ora akur kok. Kalau kuwi ku mung gegojekan kok, Nduk. Ya kaya ngono ki isen-isenan. Lah iya. Nek ora ana kaya ngono ki kaya ora gayeng. Heeh. Ora mangsa ki ya sing demung ki ya misoi sing ngendang. Ngono ki wis lumrah. Iya, wong jenenge ki ya kanca. Nek suwe ra tau ketemu ki ya mestine ya kangen kok. Mak kangen apa? Malah padha bengkerengan kok. Ha iya. Kang Pungkasan Bu, monggo. Kaya ngene iki Nduk, endahing budaya Jawa. Ngono, Mak. Wujute gamelan coba ta sawangen. Gamelan kuwi wujude wae beda-beda. Tabuhe wae ya beda-beda, cara nabuhe wae ya beda. Sager padha anggone gawe lelakon utawa gegendingan mestine bakal kepenak dirungokke. Ngono ya, Mak. Kuwi pambang ana ing alam padang kok, Nduk. Ngono. Iki gambarane wong urip ana ing alam padang. Najan to beda-beda agamane, beda-beda kapercayane, beda-beda adat istiadate, yen padha gelem bersatu mesti mahanane kahanan kang tentrem ayem. Ngono ya, Mak. Karena gaman kang ngampu ana ing alam padang ki mung rukun. Siji rukun karo sedulur, loro rukun karo kanca rowang, kaping telu rukun karo tangga teparo. Yen rukun karo sedulur, wis sak jamake kudu, Nduk. Karana sedulur kuwi jenenge ya tunggal bapak lan tunggal ibu. Aja kongsi padha daredah, aja ponci padha congkrah. Jenenge dulur kuwi kudu tansah rukun. Ngono ya, Mak. Kaping pindho ki rukun karo kanca rowang. Kowe awake dhewe iki dadi seniman, ya kudune tansah rukun karo kanca seniman. Ngono ya, Mak. Nek gelem rukun karo kanca rowang iki saka mangsa bisa nambahi rejeki. Contone ngene, Nduk. Contone yen dadi pesinden. Ngono. Ngepasi dina ora mangkat utawa ora nampa tanggapan, banjur kancane iki duwe job. Nek rukun mestine ditakoni sampean prei menapa mboten. Nek prei ya mestine dijak. Nah nek yen ora rukun mbok prei terus awake dhewe utawa mangkat ora bakal dijak. Ngono ya, Mak. Kang kaping telu kang baku ki rukun karo tangga teparo. Ngono ya, Mak. Kala mangsa sedulur kuwi adoh papan panggonane, kanca rowang ya semono uga. Nanging sing cedhak iki tangga teparo, Nduk. Tangga teparo. Tenan kuwi. Tangga teparo kuwi luwih cedhak. Pamane awake dhewe butuh pitulungan ki sing cedhak sapa to nek ora tangga. Nek ora rukun karo tangga malah rekoso. Ngono ya, Mak. Mula kuwi kaya bengi iki Pak Sabit nganakake pahargyan
Ki nek ora rukun karo tangga teparu ki ora bakal kok tangga iki rawuh ana daleme Pak Sabit kuwi. Ngono ya, Mak. Dadi bengi iki tansah bisa gayeng lan regeng. Ngono, heeh. Iki ana nawala kang tumeka ana ngarepanku, Mak. Heeh. Diwaca, Nduk. Iya. Atensi nyuwun lagu Lumiting Asmara. Lumiting Asmara. Heeh. Kalih gubuk asmara lajeng caping gunung dari Pak Sarto Sugiyan. Matur nggih panuwun. Pak Sarto Sugiyan pandemen wayang. Iya. Yayi saka Sugiyan kene balane Pak Dedarsana. Iya. Tenan. Wah, mau piyai kene iki sing sepuh-sepuh ki langsung ndek esuk mau ya Mak. Awan mau. Wah, sajake iki wah suwe ora tau ketemu. Wah, kowe saiki kok awet nom Darsana. Wah iya, Pak Darsana. Sing dikenali pisanan iki mung Pak Darsana. Matur genging panuwun saking Pak Sarto. Sampun ngaturi atensi utawa panyuwunan kang wujuding lelagon, panyuwunan lelagon. Iya. Nyuwun pangapunten mbok bilih lagon Lumiting Asmara menika ing mangke dereng saged dipun aturaken awit menapa Lumiting Asmara menika tetembangan nanging dipun iringi ngangge musik utawi orgen. Ngono ya. Ya iso. Iso. Ning kala mangsa ki nek ora padha kencan iya. Ngono ya, Mak. Ya engko gampang kuwi diaturke engko. Iki tak ngaturke gubuk asmara luwih dhisik. Gubuk asmara dibawani ya, Mak. Sing bawani ya Mbak Muryati. Ngono, Pak. Pancen iki nek ora pandemen budaya ya ora nyuwuni pamundutan utawa lelagon. Iya. Nyuwuni pamundutan ki nek ora apal judule barang ki ya bingung kok, Nduk. Ana sing nyuwun ngambara ing ngawang-awang. Langgam ngambara. Utawa langgam sripat-sripit. Kuwi kamangka ki langgam ngimpi ya, Mak. Langgam ngimpi. Nanging dijipuk sing ngarepe. Iya. Ya ora dadi baya mangapa kok, Nduk. Wong ya ngertine ngono. Awake dhewe kudu tanggap sasmita kuwi panyuwunan langgam apa ngono ya. Ya, coba Mbak Muryati dipun bawani langkung rumiyin pamundutan Gubuk Asmara. Ya, Larasil Slendro. Pocong, Nduk. Mangga. Suarane kok gawane sing demung nek warsa. Wah iya. Wah, nek warsa iki terkenal kok, Nduk. Wah, terkenal. Ora mung ana ing wayang. Tayub ketoprak ya nderekke. Wah iya. Pancen bocah ubet. Ubet.
bawa gubuk asmara ya bawa pocong wis diaturke. Ya mak, dibacutke langgame nduk. Wah iya, monggo. Pancen lagon saiki ku akeh banget kok, Nduk. Ya, Mak. Kala mangsa ki lelagon kang anyar kuwi durung rampung anggone ngapalke wis ketekan lagu sing anyar meneh. Ngono ya, Mak. Dadi iki kaya ibu pesinden iki kudu tansah anut marang lakuning apa? Lakuning jaman kang utawa lelagon-lelagon kang wis anyar-anyar. Ngono ya, Mak. Lelagon kawak sing lali malah anyar ki ya akeh dadi ya durung iso. Ya piye meneh wong saiki ki kudune ibu sinden ki duweni HP sing rada modern. Ngono ya, Mak. HP Android. Dadi ki iso buka YouTube. Kala mangsa ki lelagon anyar ki wis mlebu ana ing YouTube. Ya dadi ki ya Bu Sinden ki mbukake ajare utawa gegladene manut karo lelagon kang mapan ana ing YouTube. Ya Mak. Pancen kemajuaning jaman ki ya akeh banget Nduk, nanging ya kudu ngati-ati. HP kuwi ya kala mangsa ki ya nek segi positife tetep ana nanging negatife uga akeh. Ngono ya, Mak. Dadi bisane awake dhewe iki ngenggone ndi kang mantes sing positif dienggo ngono wae. Ya, Mak. Malah penak iki HP sing kawak-kawak ngono kae kok, Nduk. Pokoke sing HP sing cilik-cilik iki mung isane mung ngebel karo SMS. Nanging ki ya penipuan ya akeh kok, Mak. Dadi awake dhewe aja sampe kagodha kala mangsa entuk SMS selamat Anda mendapatkan hadiah uang tunai 75 juta. Iya, pancen iki ya isih ana kok kaya ngono. Lah ya isih ana. Nanging iki akeh sing wis padha ngerti nek kuwi iki penipuan. Ngono ya, Mak. Ya.
Iki Mbak Muryati wis ngaturke. Heeh, durung marem rasane ngatiku yen durung ngunggahke pepundhenmu Kang Minulya ing bawana. Sapa ya? Adoh-adoh saka desa Bonagung. Raya-raya tumeka ning desa Sugihan idep-idepe. Idep-idepe iki mung kepengin berkahi awake dhewe. Ngono ya, Mak. Heeh. Nah, tenan pancen wis diniati saka omah. Ngono ya, Mak. Dadi nek wis diniati ki ikhlas ya, Mak. Ikhlas. Dadi engko mulih yo ikhlas. Ngono ya, Mah. Kaya ngapa monggo dipun iringi. Langsane uripku yo. Ngrungokne tutur iki kaya ngati kita santret nyup. Tak urus Dik Cangik. Pripun? Aku munggah nek tabohi trutur kaya kethoprake mogol. Ngeten, Mbak. Pripun? Nggih, sadaya nyuwun pangapunten menika Pak Saru ingkang ngepeng kendang menika pun ngepaske. Iya, cunduk karo riwayat hidupku. Ah, nggih. Dadi njumbuhke sapa to? Ngene ngoten. Apa to gendinge trutur? Gambarno wong susah. Susah. Wong nangis klebu kaya aku, sugih ra tau melarate ajeg. Nanging mboten kok, Pak. Jenengan niku umpame jenengan ngakone nek melarat. Nah, nggih, niki wau ngeten. Kula niku lek sampean murid kula. nggih. Sampean ngakoni nek kula niki gurune sampean. Tapi bukan ilmu pedalangan. Napa? Ilmu apa? Ora tak dudono ngondak ibu nangis. Mboten, Pak. Nek wae nek esuk sampean SMS kula, tak waca. Wah, disugihan. Wah, ya Mas siap. Aku rino iki wakil nang gone Juwono Mas Win. Nggih. Sore wau sampean SMS. Nggih. Wis mangkat, Pak. Oke, sudah siap saya. Lah kula niki kula urus. Nggih. Ning wae sampean lak muni ikhlas. Nggih. Aku iki sesuk melu kowe apa melu Pak Am? Ngeten, Pak. Gandeng kula nika dalu menika nggih. Gampil niku mangke jenengan niku angsal saking Bulik Sri Lestari. Nggih. Saking Bu Suparti. Suparti, Mbak Muryati. Wah akeh Pak pokoke. Morso. Lah nggih saking kula. Lho, Nggih. menika mesake Pak Saru nggih badhe maringi. Oh nggih nggih. Niki wau kula tingali. Nggih. Dalang wonten Sugihan wonten daleme Pak Sabit nggih. Oh nggih, leres. Panten asma Kinarya Japa. Oh ngoten. Sabit dengan kata sabar ing narima ing pandum. Ngoten. B. Bisa ngrumeksa keluargane, keluarga sakinah mawaddah warahmah, uga bisa ngrasa putrane loro. Nggih. Iki sing dirane piyayi tur gelem nanggap mayang kurit. Ngoten. Piyai Jawa nggih. Nggih, sebab wong Jawa niku telu pathokane. Oh ngoten, nggih. Siji kudu ngerti wayang, loro kudu ngerti karepe wayang, karepe wayang. sing telu abot, Dik. Napa? Kudu gelem nanggap wayang. Niki. Nanging sakniki niki wonten upami nggih, Pak. Pripun? Ujar nanggap wayang. Nggih. Nanging nggih nanggap wayang iki kedah wonten Probeya. Kan ngoten. Lho, Nggih. kedah wonten Prabeyan. Nggih. Nggih. Lah wong keplok enten bapak sampean keplok bloko wonten 19 juta engko esuk kok. Wah, jan tenan. Sak omah metu kabeh. Lah pripun kok mboten nglumpuk? Lah nggih. Bengi niki sampean putrane Pak Murso sing dalang. Kala enjang wau, siang wau ruwatan bapak sampean. Nggih. Terus sindene niki ibu sampean bojone Pak Murso. Terus niki sing tengah putrane Pak Murso. Terus sing niki pene Pak Murso. Nggih. Lho sing nika kangane Pak Murso, Kang Sarjono nika. Darsono. Pak D Darsono. Gonge Pak Murso piyambak. Lha ora kok nglumpuk ya apa? Lah jenengan napa mboten saged kados ngoten? Kula gadah Mas gong siji. Nggih. Nggo ider es.
Lho kamangka jenengan niku kula nalika kula alit nggih Pak nggih. Nggih. Pun sora pun ngertos Pak Topel niku dalang laris. Dalang Ah, nggih. kondang. Dalang kondang sesasi full pentas lho. Ping 38. Wah nggih. Lah ngoten niku kala riyen niku cara bayarane niku tembundi mawon. Wah, jaman riyen Dik, kula mboten ngatur manajemen. Oh ngoten. Entuk entek, entuk entek, entuk entek, entuk entek. Ngantos sanaji ping 5 ora tak bayar. Ampun malih kok sanaji wong gamelan sampean kali ibu sampean nggih kula gaduk. Kula kelingan niki. Nggih, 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 kelingan nggih. Nek mau jaman lakon sing semono nggih Mas. Niki nglipur karo para rawuh. Nggih. Panjen Piyayi Sugiyan niki maniak wayang kulit. Ngaturaken sugeng dalu nggih Pak nggih. Nggih, Dumateng pancen. para rawuh. Nek sejarahe wayang kulit niku kan nalika dalang niku saged nentremke swasana. Wong perang iso adem iso damai. Ngoten. Nalika semono antaranipun Mataram kalih Pati do geger lajeng Sunan Kalijaga pikantuk wangsit. Wangsit menapa Pak? Wangsit kon luru gamelan, luru sinden, luru yoga, luru dalang. Wonten timah, wonten tembaga, wonten prunggu dicipta dadi gamelan Pelok Sendro. Niku kuasane Sunan Kalijaga. Golek sinden wonten kucing delalah dipuja dadi sinden. Mula suarane sinden niku kaya kucing bening. Ngoten. Oh. Ngeong-ngeong ngene. Nggih, bening. Delalang noleh-noleh ora ana apa meneh ana wedhus. Dipuja dadi miyaga. Mula yaga niku sukmane wedhus. Oh ngoten nggih Pak. Nggih. Nolah-noleh ora ana dalange. Delalah wonten pangeran saka Surakarta. Nggih iki. Pangeran dipuja dadi dalang mula elek tanpa rupa dalang niku panjemane pangeran. Lho, niku saestu niki Mas. Ngoten nggih Pak. Ora ana kok wong nanggap iki yagane pundi wae. Sindene pundi? Mesti dalange. Unjukane napa Pak Dalang? Wah niki rokoke napa Pak Dalang? Mrikan ngoten. Oh nggih. Mboten enten kok yoga rokoke napa? Alah, sukun putih. Niku nek yoga niku Pak. Nanging ngeten Pak. Pripun? Dalang menika kedah nate dados pengrawit. Nggih, kudu iso. Nggih. Pak pamrih napa? Dados ngertos rekasane pengrawit. Mbok menawi dalang menika mboten enten pengrawit nggih mboten saged mlampah. Nek kula saged Mas, Lho ngoten. tabohi gong cangkem malah irit. Kula nggih ngersula Mas. Nggih, kersanipun. Putrane Pak Mursa dalang kondang, Nggih. anake iso dadi dalang. Nggih. Lho nggih to? Nggih. Putrane Pak Anom Surata dalang, putrane Bayu dadi dalang. Oh ngoten. Anak kula mboten dalang Mas. Dados napa Pak? Derek perusahaan terbesar di Kalimantan, pabrik karet. Bagian pemasaran. Pemasaran. Lho niku Oh. gajine inggil Pak. Wah, inggil Mas sedina paling sithik 250. Wah. Ora hitungan. Nek ping sesasi niku 7,5 juta. Wah, Oh, niku bayarannya anak kula bagian pemasaran Mas. Pemasaran. Dodol pelendungan. Oh, hebat ora. Sing penting gak halal Oh, Mas. nggih, sing penting halal. Nggih. Niku wau nek kula niku nek munggah nek ora kejejer penggerong niku wau. Lah kok penggerong kok ora cocok. Lah ki ambeke bener. Wah, ndek Sinom Nyamat. Kutha Solo pancen rame. Lah sing kula blarak disamberke. Lah niku sak dhewe-dhewe. Kula dijenggung ki ambake. Wah, sing bener ndi Mas? Ya sing bener aku. Aku ya meneng ae wong aku sesuk ya wis sangone, aku ya meneng ae ngono aku. Wah, tenan. matur nuwun ya Pak. Nggih, Dengan nggih. Kersa Nggih. menangani Niku jaman nalika semanten kula nggih nate main teng Sugiyan taun pira lali kula. Ngoten. Pun ngene iki wara-wara Ngoten. tanggal selangkung kula nggih main teng ngene Guyangan. Guyangan kidul mriku. Nggih, Guyangan mriku. Wah, Tanggal selangkung. selangkung niki. Wah, Mas. Pripun? Alhamdulillah Mas, sampean panjer sampean apit ana 15, Pak Mursa ana 23, Nggih. Pak Dagdo wonten 16. Nggih. Alhamdulillah Mas, kula Mas, apit Mas. Brongos mau siji bloko. Lah kok saged niku kenging napa Pak? Nggih perkara ya pancen pasang surut rezekine. Anjing. Sedaya menika manut rezeki kok Pak nggih. Nggih. Pancen upami jenengan iki rada suda rezekine awit pun jenengan unduh nalika jaman riyin.
Nate semanten kula dipaido kalih bapak sampean Mas. Pripun? Kowe dhisik golek pelarisan malah laris. Aku iki lho biasa. Ngoten lho. Wah, nggih pancen ya bener Mas. Nek pelarisan iku suwene paling-paling 5 tahun 6 tahun. Tapi nek tak beri marang Gusti Allah ngibadah salat nuwun insyaallah nganti tuwa tetep laris. Oh, ngoten. Dengaren jenengan ya radi mletik. Lho wong kula baru umroh kok Mas. Lho sampeyan iki pripun lho? Jeneng kula Leh Mas. Kiai Haji Muhammad Kartopel Majnun. Majnun niku napa artine? Apik ah Majnun niku. Majnun niku napa artine? Nek kangge sampean apa? Majnun niku. Edan. Lho, lah kula niku lak kendher ngono. Ya Allah. Mboten ngeten, Pak. Oh, nami dalang niku kala mangsa niki nggih manut marang rejeki. Apik kaya ngapa nek durung duwe rejeki. Alah. Ha iki to. Nggih. Niku nggih tetep dereng pikantuk tanggapan. Nggih. Nek elek kaya ngapa nek wis rejekine Tukul. Lho, niku mesti laris. Laris. Estu niku. Nggih. Nek oke niku, Pak. Oke pripun? Dalang niku kata-kataipun mbok menewi napa? Asmane niku wingkinge O, Pak. Mesti kondang nggih. Nggih, mesti kondang. Contone Muharso. Nggih. Anom Surata O. Nggih. Mantep Sudrasana O. Oh, nggih. Jeneng kula Kartopel mungkin laris kapan. Nek kula tambahi sakniki. Napa, Pak? Mboten Kartopel. Napa? Kartopelo. Wah, hebat kok. Mboten leres pangandikane Bapak. Nggih. Niku Pripun? panjenengan badhe dipun tambahi asma winginge. Pripun? Ki Kartopel, nggih to? Nggih. Ki Kartopel Gondo Bawono. Apik iku ya? Ya sae. Apik saestu Mas. Sae. Ora iso kowe iku ndlondrokno aku. Lho, nek nyek Bawono niku winginge napa? Bawono niku dah. Oh nggih, maksude O nggih. Oh nggih. Nggih. Lah niku mesti kondang. Nek mboten saged ya bawono iku mati kok. Mboten. Contone ngeten. Pripun? Gondo niku napa? Gondo niku mambu. Bawono. Bawono lemah. Berarti aku wis mambu lemah. Lah nggih. Wah, murid kok kurang ajar iki. Wah. Nek jare sak barakane jenengan kan pun mboten wonten sedaya. Nggih, wong pancen mati sakniki 1000 dalane. Nah iki pripun biasane iki nek wong apik iki malah dijipuk Cepet. Nah, Nek wong elek diolor-olor. Diolor-olor. Nggih, kula tak nyumbang gedhing, Mas. Oh nggih, napa, Pak? Joko melarat. Wes pokoke isaku Boten, ya. Pak, ngeten. Isa- Sadurunge Joko Mlarat jenengan niku ngaturke bawa luwih ridu riyen. Nggih, Joko melarat bawane Sinom Grandel. Ah, Ya mantap. saged. Ner 1000 baja. Teng ajeng kula. Kula jenengan bajah kula ungguri tenan napa nggih, Bu? Mboten? Ya, AA di depan. Sakala simo. Ngene kok 150 lho. Tambahi selawe ya. Angah-angah mongso jalmi. Suarane Pak Tobal ki panggah ajeg kok, Nduk. Ajeg. Awit dhisik mula ya ngene iki. Heeh. Nggih, panjenengan mugi-mugi, Mas. Baik ngoten mau diinting-inting karo sing ngendang. Diting-ting pripun? So nek mati Pak, balung tak nggo pipa. Lho ngoten niku. Balung pundi niku? Balung jero kok piye. Wantus watake siya. Angel lho Nduk gak cengkok kaya ngene. Angel wong anjing iki ora jarak lho. Kon baleni lek 15. Ah iya. Kabeh kewan padha wedi. Suarane isih ngebas. Ngebas perkara untune entek kok. Niku apa karo kula dilirik kare bapak sampean. Dipun paringi mam kalih para pelayan. Ketok iki kok imel Pak Mursa. Lho, bareng aku entuk lulang. Lulang nggih. Rene aku ora diuntu, Nah, tak cokot aku ora kuat, tak mut aku mendelik, tak ngeti bloko kula niku. mesake. Nggih, tenan apa? Nyata prawira
sekti punjul papadane makhluk diapik-apikke Nduk. Iya golek pasaran. mboten pasaran ben ana tambahe 35 Benang benang wenang awet dik karsa Ana Dik. tak tambahi dede waji tanpa duga malumpat kecemplung jurang hebat bro Swara iki nggawa rega kok Nduk. alah rega suara gawa rega Ngeten Pak, benjang tanggal 21 nggih wonten wayang. wonten pundi Pak? Niku Bapak ngasta. Wonten? Teng Pucak Wangi Pak. Nggih, sampeyan sing kei jadwal kula. Aku ya kompremo aku. Tanggal 3 doso nggih. Wonten? Teng Ngablak Pak. Nggih, tetak. Jenengan nyegat dari ngoten. Selikur kula nggih. Prai, 30 nggih prai. Wis pokoke tak susul pokoke. Kula ku nek mambu gong alhamdulillah Mas. Ngilangno penyakit. Oh, ngoten nggih. Tambah umur. Tambah umur. Nyeng wong. Yuswane jenengan pinten Pak? Lah niki nek sampean takok anak mbok pundi? Yuswa kok. Oh Yuswa, Mas aku putra. Pitu dosa setunggal. Pitung dosa setunggal. Nggih. Tik kadose rek Gaul. pesenan nggih. Bocah edan. Wone rambut kula semir kok. Jadi niki mboten asli iki, Hebat suwapan. lho Pak, hebat. Nggih. Yuswa pitung dosa setunggal ning tesih. Wah, cara nyepeda motor niku Oh, nggih. aku dikei ngombe. Oke, Bro. Saking Pak Lurah pundi Pak Lurah? Nggih. Rujak jeruk. Rujak jeruk. Mungkin anu Pak Lurah, sawerane Pak Lurah. Pak Lurah pundi? Wah. Nggih. Monggo, bukane wunang. Maka Yen mula aku rak wis kandha aku wong desa tanpa benda donya Jaka maran wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglagewa yen sliramu ninggal palakrama srengenge ngulon palane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong randuwe tresna tenan kok anggap sepele srengenge ngulon palane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi delu tresnaku abang-abang lampu
Lah. Baby yang mula aku rak awis kandha. Aku wong desa tanpa bondo donya timur. Jaka marat wong tuamu bangkat. Aku rekoso uripmu wis mulya. Iki wis landine kowe didhauke karo priya bagus sing padha supiye. Ora nyono lan ora gagewa yen sliramu ninggal palakrama srengenge mulan parandhe yen kami rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge mulan parandhe yen kami rembulan jenenge esok tempe sorene dadi dele tresnamu abang-abang laut. Matur nuwun Pak Lurah dipun paringi seger-segeran. Oh nggih. Bersama New Palapa. Wah, etok-etoke ngono. Matur nggih manuwun Niki nggih, Pak malah Kakek. geger niki. Geger pripun? Bojo kula niku bejijat, Mas. Pripun bejijat? Gayane untune dikeki bendrat. Dikeki niku lho untuk behel. beling Begel. dikawat karepe kaya Behel, cah behel. nom-nom. Malah ngerkasakno kula, Mas. Lah kok saged? Aboh kula presake teng rumah sakit Semarang ora nampa. Doktere bingung. Terus kula gawa teng Jakarta. Nggih. Dokter Jakarta nggih ora nampa. Terus kula gawa teng Singapura. Singapura. Dokter Singapura nggih ora nampa. Niki bojone, Pak. Nggih. Niki pripun mboten saged nambani kula. Saking pegel ati kula. Pun ngaten mawon, Pak. Nek mboten saged dipun tambani ketok mawon gulune aku ya ngono. Wah. Beneran di gulu. Nek esuk nek raup ben ora raup. Ayo. Niku ngeten ya, Mas. Nggih. Mulane manusa urip teng alam donya iku nrimo pandum. Oh nggih. Dikeki upol ngene ya ngene ora usah dislep. Dikeki untu ngene ya ora usah dikeki kawat. Nek salah bedaden. Oh. Ndak ngoten ah. Lah nggih, mari pripun nggih? Nggih, jamane nggih jaman ngeten nggih, Pak nggih. Jaman. Biasane niku jenenge menungso iki kaparingan napa wujud niku kalau mangsa kok isih kaya ngene kepengin luwih dhuwur meneh. Ha ngoten. Karepe kan ngoten. Karepe iki sing elek dadi apik. Sing Ha, apik ngoten. dadi. Luwih apik. Ah nggih kaya tanggaku karepe irunge dioperasi plastik ben Nggih. bangir. Malah salah bedaden obate kliru kaya buta terong irunge. Wah gandul. Niki kudu ngatos-atos niku. Niki nek ora bapak sampean unggahno ora anu. Nggih, monggo. Monggo, ayo. Silakan kanjenengan. Monggo Mas Mursa. Jajar kula. Jajar kula. Monggo. Ketoke wong loro kumpul kok ya. Padha. Rukun ngoten nggih. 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 Persis Persis. padha kurune. Ha ngoten. Mula tanggal 17 Agustus saya njing mengeti. Nggih. Dalune wonten ketoprak dalang-dalang. Oh, ketoprak dalan-dalan. Lakone dalang sapa nyono. Oh, Sing ngoten. dadi dalang sapa nyono Mas Anom Surata. Nggih. Sing dadi tengkorak kembar kula kalih Mursa. Ora sangrias. Nggih. Sugeng dalu Ibu Cangik. Nggih, sugeng dalu nak Mas. Nggih. Weh. Sugeng dalu para pepunden dusun Sugiyan mirungganipun Pak Inggi, Pak Pak Inggi. Suwarno. Nggih, Sugeng pepanggihan dalu menika. nggih. Raos kangen sanget kalian Priagung dusun Sugiyan mriki. Nggih. Kapinujon dalu menika kula ingkang dipun timbali neng
estunipun siang kala wau kula dalu menika pun suwun kalian Pak Sabit anak lanang kang kedah nyepeng cempurit kula malah matur genging panuwun ingkang tanpa pami mangke kula badhe tilem kemawon. Sampeyan mangke badhe sare. Sampun dahar Mas. Sampun Pak. Alhamdulillah. Sampeyan lirik ngoten Pak. Alhamdulillah. Wah aku ora tedas mbok lirik. Wah, Dudohe enak nggih Mas. eco judahipun oleh masak Ampun. enak. Kula remen sanget niki. Nggih segane nggih eco. Nggih. Lawuhipun nggih eco. Eco nek kangge sampean. Nggih. Wong kula mboten gadah untu. Dadi aku ya bingung iki tak Nggih. Menika kala wau mboten nyono mboten kinten kula bibar saking dalemipun Yang Pur kala wau. Sak sampunipun wonten adan isak kula wangsul kok ndelalah niki mun teng ajeng mriku kula kaget. Lho kok kowe tutuk kene to Mas Topel? Kowe mau ditakokke karo piyayi kene. Kartopel nika tesih urip napa mboten Pak Dalang? Kula nggih sanjang nek tesih sugeng. sampean kondone Tesih urip. sugeng mboten. Nggih, sugeng. Amin amin amin. Amin nggih. Amin. Nggih, neng namung nggih niku tesih sugeng ning sake, Pak. Nek ngoten. Sake sanget iki kancane do muni kabeh ora tau main. Kula sakniki ndukun, Mas. Layak sampe nek dukun kok pinginane panganane kembang tek kabeh, Mas. Kembang napa? Kembang turi. Kembang gedang. Lho niku kulup niku. Lho niku kula ro ati ya. Niku mboten panganan kula. Nah, bapak niku kok isa. Nggih, terus pundi bocange? Nggih, menika minangkani pamundhutate Pak Topel kala wau nek mboten panjenengan derek minggah mboten marem ngoten nggih. Tur dalu niki rak kula nggih remen sanget ngamati wong panjen biasanipun nak kula nek anten ngaten nak mboten nate dadi pengrawit ati dados wiraswara. Ning jane malah abot kok dadi wiraswara niku. Lah abot pripun? Lah napa dikongkoni sinden mawon kula. Oke, lah nek kula ndalang mun nganggo blangkon kangge keris niku sinden niku mboten ajeng do wani ngongkon kula. Barengan ngono kok piye lah Mbah kemulku kok jekeri nongkono tak jipuk kula. Nggih. Pun to dadi serati malah kula. Kalian tas-tas niku dipun usungi mriki ngoten. Ora. Apa? Kali wonten sing kari Napa? bajah wau. Nggih. Tas plastik kangge adah panganan ejang-ejang. Sembah nuwun dalu menika kula pun timbali kapurih menapa kula namung nderekaken gandengken gadhahi purbawasesa dalu menika menawa bucange. Oh nggih. Nggih. Ngeten nggih kangge ngregengake swasana pados panjenengan menika ngaturaken lagun napa ngaturaken bawa. Oh ngaten. Nggih. Aku roh tak disiki bapane. Napa? Ngambur ae. Oh ngenyak ora mung kuwi. Wah, ora kuwi lho. Nggih, nggih, nggih. Bapakmu beda karo Pak Topel. Pak Topel ki lagune iki siji, Joko Mlarat. Nek bawane Sinom Grandel. Lah iso aku ya kuplok. Dados para piyagong sugihan sampun ngantos kaget kenging menapa kok kula basa kalian Ibu Cak Ki Dalang menika. Nek wonten griya pancen menika anak kula. Nek wonten pakliran ngaten menika sampun benten. Upami teng griya basa kalih kula nggih mboten. Tak tutuki diaswa kowe. Ya kuwalik kok kuwi kok. Wah, niki sing kula basani mboten Joko kok sing kula basani Limbuk Nyangik kok. Nggih, dados kula mboten basani dalange mboten, kula basani wayange. Nek ambake mboten beto wayang ngoten niku anak kula nek nggawa wayang niku sampun benten. Nggih, dados menika terpramipun wonten budaya menawa ngaten sampun ngantos klentupen manggih. Wong pakane kok basa karo anake rak kleru mboten ingkang kula basani mboten anak kula neng Limbuk Cangikipun. Ha nggih. Ngaten nggih. Nggih matur nuwun wong dalem menika kula nggih dipun basani bulik kula, dipun basani ibu kula. Biasane iki cara ngundange temekek wis. Ya iya. Nggih. Nggih. Napa niki? Larasipun pelok kemawon. Pelok nggih, pelok Yen nggih. mboten dipurba Pak Topel, alah darah ngambara ing ngoten. Oh. Nek dalu niki pengrawitipun jangkep. Jagep Nggih. Hebat. Hebat. Pengrawite niki saking pundi-pundi kemawon. Nggih. Wah nggih. Nggih. Anu sing gendhen niku mantan penjaga SD Pak Mursa nggih.
Nggih. Mantan penjaga SD. Nggih, mantan penjaga SD. Nggih. Sing nempul nika ambak-ambak mantan bayan. Mantan bayan. Nggih, sing balung menika Mantan nek apa? mboten klentu kepala pasar Sukolilo. Wah. Sing balung kalih niku nggih. Nggih. Lah sing ngendang niki Germo. Germo niku mboten saru, Mas. Apa? Awake seger, piyayine narima. Oh, ngoten. Ngoten lho. Kleru penampa. Iso ae. Lah ngundakno rega kuwi ya fotono. Kok iso? Diundake pinten selangkung wae. Mbaknya sampean besok. Batin lho kok iso ngono nek. Nggih. Iya. Maka pelok Nggih. nggih. Kangka tulung raroncen meladi. Niki Mas Mursa, nek teng dalem iku ora iso bedakno sing dalang iki. Iki Pak Mursa apa Pak Joko plek kaya sampean dalangane. Apik dalangane persis sampean suwuke persis cekelane wayang persis ning kelakuane tiru aku. Kelakuan iku mboten ngeten lho, aja ora sing elek. Lho kowe kleru kok aja terus ngono kok. Kok ditenono anggere ngentekno panjur. Maleloka tonton. Golek mending ngene. Rino wengi jajal ora ngono mending. Nek sampean sakit engko tak mbedhaki. Mau ora iso aku. Aku trimo ngalah. Cobi Pak, cobi. Jenengan mangke kula tambahi. Nah, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rino wengi tansah. Sik. Rina wengi tansah dadi imben kaya ngono. Aku mau dak wis mau kudu mbok ibo ya. Aku wis mbok. Ya. Baputane pantes digo tununge wong manis ingkang mawe uyung. Sok langgame Mas. Dipun dawake langgam uyung. Napa Pak? Wes. Monggo sak kersanipun Nah, nggih. langgame monggo mlati rono nggih. Ngene, Nduk. Monggo. Sing bawa iki sing lanang dibacutke langgame sing wedok. Mamah. Sik tak urus sih sampean iki. Piye? Kula niku sak keluarga Nggih. niku mboten nenten kok jenenge papah, jenenge mamah mboten nenten. Lho sampean ya kleru Mas. Lho nek ngono Jenenge bojo sampean nak Supartimah. Sampeyan ngundang ndak emas sing guri. Kaya ono tambah Supartimah. mbok nggih ampun niru sing mboten-mboten. Wong Jawa niku ya bapak, mbok, emak, empun. Ora ngoten kok undangan-undangane mami. Gitu, ayah. Oh, iya. Mamimu yang di tandur. Papa sambut di Papamu yang di ngedos. Oh, lah nek Pak Am nong di ngarit, pantes mbok nong di pasar. Tunggale tanggane Bulik Sri Lestari. Nggih. Ayah nang ndi? Ayah kepyak. Kepyak kapuk. Tunggale anakku Mas. Lah piye bocah tak didik basa sing apik. Papa topel. Apa, Nduk? Ayo, Pak, jojo. Lho ngono ndak kurang ajar. Ayo. Lah kae wis mrene nyangking kembang melati ronceng
Pangik kala wau wonten pamundhut saking panjenenganipun Pak Sarto. Nggih. Pak Sarto menika nalika tasih alit menika nderekaken kula dumugi pundi-pundi. Oh ngoten nggih. Neng kula kalah kali Pak Sarto. Lah kenging menapa? Pak Sarto niku kawon kula niku kawon kali Pak Sarto. Ngendi kalahe? Kalahe ngendi? Hah? Kalahe ngendi? Lho, Pak Sarto kuwi wani kawin ping pindho kok. Aku ora wani. Ngoten. Piyantune sing pundi to, Pak? Lho, lah wau sing nderekke terus niku wau. Oh niku wau Pak Nggih. Sarto. Nggih. Niku ngaten. Nggih. Niku jaman kula nalika jenengan niku bocangik sih dereng mbok menawi nggih dereng lahir malah. Oh nggih. Alit-alitane Mbak Yu niku kula wonten sugihan niku 60.000 kurang seringgit. Niku teng mriki niku saben dinten ngoten. Nggih. Alhamdulillah dipun berkahi kelan Kang Maha Kuwasa. Nalika nem-neman kula niku kula damel rekaos ten saestu pamripun napa kersanipun nek pun sepuh ngaten menika sageta manggih sekeca ngoten. Lah niki gong wayang niki nggih hasil Keringet. swanten nggih. Nggih, swara sampean. Oh, swara ngono kok iso tuku gong wayang. Nggih. Pancen Estunipun nek nggih ngaten nika Mas wujudipun namung nggih. nggih boten sae kok nggih ngaten namung nggih. Nggih sauger kula kesah kula beto ning boten ati kula sewake. Oh, nek nggih kadone nek pas sampean munggul piyambak Nggih, oh nate kula sewake sampean sing nyewa nggih. Mboten kebayar nggih. Gaduk ah. Ah nggih. Mboten sampean. Ning ya ora saya kurang malah saya tambah Oh, nggih. begini sampean. Nek dawuhipun Rama Kyai, Nggih. rak wonten ingkang ngendika, Pripun? 50 dikurangi 50. Niku nek tiyang sing mestani rak mesti entek. Ndak. Nggih. Nek Nggih. dawuhipun Rama Kyai mboten 50 dikurangi 50 niku enten gangsal atus, Mas. Lho, ndak kok saged? Nggih. Dados dinten ingkang kersa paring menapa driyah, Driyah. paring infak, paring sedekah menika badhe dipun paringi menapa menika rejeki ingkang langkung kathah. Contone panjenengan paring 50 dadi 500. Nggih. Lah jek-jek sampean paling kula 200 dadi 1 juta. Ya ngoten ah. Mudah. Mudah sane. Lho mboten niku bapak sampean ngendika. Nggih. Kiai kang sampun paring dawuh termasuk Pak Mursa. Sapa wong sing gelem driyah karo bocah yatim piatu termasuk kula, Nggih. 50 ikhlas balik 500 rezeki. Nggih. Enjang-enjang upami sampean paring kula 200. Nggih. Insyaallah rong dina tampa 1 juta. Niku upamane. Nggih. Mila kanthi mekaten nggih Mas. Nggih, nggih. Kula kalian panjenengan menika nek saged ya kaya tangan kiwa karo tangan tengen. Maksudnya Rukun. rukun. Nek tangan kiwa niki gatel, tangan tengen jan cepet ngukur ora usah diperintah. Nggih. Nggih. Nek tangan tengen niki gatel, tangan kiwa cepet ngukur. Nggih. Nek tangan kiwa tangan gatel, tengen gatel kukur-kukuran. Oh. Nggih, nek rukun. Ampun kaya kuping niki. Nggih. Nek kuping niki mboten nate rukun selawase urip niki. Sebab Lah pripun? Kuping nek mboten nate rukun. Ampun kaya niki sampean kalih kula sing Oh, sing kula jadi- suwun ya kaya tangan niki. nggih, upama tangan kiwa gatel, tangan tengen sing ukur, tangan Nggih. tengen sing gatel. Tangan kiwa sing ukur. Wonten Mas beda meleh. Pripun? Bu Aja Lestari, Nggih. tangan tengen gatel, tangan kiwa ora dienggo ngukur. Sebabe tangan ki ambek nu kiting. Sing kiwa. Nek sampean kersane nak kiting ngeten. Nek ambek ngukur pripun wong tangane kiting? Kok iso roh nek kiting ngene. Oh. Kula lirik kok. Upamanipun Bu Ajah niku kiting nggih sampean mesti ora mara. Ki ambeke nang omah ana aku mubeng tungguri kok. Kula goleki kok ubeng-ubengan. Nggih, Nggih, nggih. ngaten bocange. Nggih. Terus kula saged inggih namungipun namung mekaten menika Nggih. mugi kangge jampinipun saya Matur nggih, para matur. sesepuh lan para pinisepuh mirungganipun panjenenganipun Pak Lurah ingkang sampun kepareng nderek margi anggenipun kagungan kersa Pak Sabit dalu Sabit, menika nggih ngaten. Nggih, monggo pun lajengaken Matur nggih panuwun, Gandeng Bapak. niku wau tasih enten panyuwun Nggih. saking Pak
Pak Lurah kalau wau. Pak Lurah. Nggih. Nggih. Larasipun Slendro. Nggih. Larasipun Slendro. Awit Pak Topal sampun nampi niku wau. Nggih. Niku napa? Ha nggih. Kersane penunjuk kanca-kanca. Panyuwunanipun napa Pak Topal? Napa Rujak panyuwune Pak? jeruk. Rujak Rujak jeruk. Oh, dipun bawani. Ah, dipun bawani. Ayo, bawane wong loro, Mas. Nah, Aku gentenan. kayak sing guri ae ya. Aku sing ngapal sing guri. Nggih, Jobi. Ngadenging tengah lawang. Aja mbok warai. Ngadang-ngadang. Rajang-rajang. Rumah saku ngadang-ngadang kuping budhek iki. Rajang-rajang iris. Oh, pinter ya. Nek ngoten sampean niku dadi dalang rak rapate apal. Lah kula Cakepan. lah sindeng kene apa? Kawula rajik rujak Langsung kowe. Agak tan kendang sing guri do guyu. Cah cawis Mugi dadya jampi rujak iki necer jeruk ing bale ngablah-ablah ing layah lambah-lambah kula Jawa rombok rawit ora suwe pawane dole wis teko. monggo Selamat.
ge manuwun ya nduk. Nuwun sewu Mas Sange. Pripun? Niki wonten wara-wara berita gembira. Napa, Pak? Panjenengan Pak Lurah Sugihan nyawer kula Oh, 100. Kula dongaken mugi-mugi Pak Lurah Sugihan paringi panjang umur, rezekine mboten lokak malah tambah sumulur. Amin, amin. Matur nuwun Pak Inggi nih Pak Topel sampean jane jatah rak 200. Lah niki pun dipaturi Pak Inggi niki 100 sesuk kula karek ngimbahi 100. Ora iso urusane dhewe-dhewe. Ora keprukan ya lah. Iki piye karepe Pak Lurah? Lah, kalau mau dari sunane namung 200. Lah saking Pak Inggi sampun 700. Nggih matur nuwun Pak Topel. Iya ya, Mak. Dimen regeng tak dongake ya tansah panjang yuswa ya, Nduk. Muga-muga ya padhang lakune. Oh, kok iso ana. Lho, maksude iki ora kok terus kaya ngono ki. Jenenge wong mlaku ki nek cara padhang iki lak ya kepenak to, Nduk. Heeh. Wis sawetara anggone awake dhewe padha ngaturake lelagon. Ya aja kongsi kelantur ya, Nduk. Iya ya, Mak. Ya nyuwun pangapura kang gedhe dene yen ana kaluputan wong jerewek dhewe iki menungsa lumrah kan isih kacondokan lali luput. Ya, Mak. Babagan lelagon mengko dibacutke ana ing gara-gara. Ayo padha nerusake marang kewajiban. Ayo, Nduk, bebarengan tak derekke, Nduk. Sing dupa komelon ngening kenjaseng bagi kawangku sagung jajahan nanging sangetang gibik Sang Resi Kaneka Putra kang anjuk saking wiyadi lain kono wae wis lulus Raja Prabu Duryudana nira kebul kepujana Andrawina sigra manjing sana busana ucat busana Prabon kresuk busana kapanditan sigra manungkul mring sanggar palenggatan kanthi dupa makantar-kantar urupe kumendheng kukuse sumunduling antariksa sang nata Prabu Duryudana giya sedakep saluku tunggal meminta ugi mangki saged kasembadane sedya emboyongi kanugrahan ingkang sinebat wahyu kitab jitab sara nang gendha kang winuwus kadya winalik tingalira kadya winalik tingalira kating ngapatih Harya Sengkuni dawuhi Bambang Suwatama ya ketapaken Prawadyabala kena tumuju wonten ing desa Pecuk-Pecukilan Swatamagya Hanata Baris nyawiji gumolong siklat nampak kumpret kutelampahe pinarung krabyak watenge gedhe kumalar ngabagi surake gumo